cangkem sing iki lho kok kelae. Cangkem sitoke ka lho. Cangkem sitoke rung garing. Ketinggalan Kang Mas niki benjeng kalaupun sudah jadi suami. Mas. Oh. Ngomong wis arep cebloke mbok ya. Ngomong ngono lho ben aku ki cepak. Pakku iki ming sedelo ae ngono. Wong tipe aku ora gelem meneng malah ngene. Lah akhire aku yo keri. Nyanyi.